apa jeneng sira tenan. Indro Kresnani kalawan si Indro Watung ing Lamongan. Duh Kanjeng Adipati. Kene napa? Kula menika mboten saestu mawon tresnane kalan panjenengan Kanjeng Adipati. Awet menapa? Tebih saking Bojonegoro ngantos dumugi Lamongan. Mung betahipun kula menika badhe pasrah jiwa lan raga kula kangge panjenengan lho Kanjeng. Kene napa kok panjenengan tasih sumelang to Kanjeng Adipati? Menika saestu Kanjeng. Yen tenan pratilaniro. Jagat kang kagelar iki. Jagat kang kagelar iki ora ana menungso kang bagya mulya sak liyane Indra Aca. Leres menapa Kanjeng Adipati mawi panjenengan ngendika kang kados ngaten. Boten wonten tiyang bagya mulya kejabi panjenengan kalan kula Kanjeng. Estu menapa? Kabedhelo dadaku. Kabedhelo jajaku. Ing kono mung ana seratan emas isine mung kumala retna. Ora ana wong wadon kang bisa ngratoni marang ati Indra Katong liyane sira yayi kumolor. Kanjeng Adipati piye nami mboten kelentu. Kula ugi sami panjenengan Kanjeng kaya ngono. Nampi kanugrahanipun Gusti nggih to. Awrat menapa anggen kula tindak wonten ing Lamongan badhe kados pundi Kanjeng Adipati? Bojonegoro ngantos dumugi ing Lamongan menika tebih ning kula tindak piyambakan Kanjeng Adipati. Bot-bote kuwi tresna kalawan kula tresna kalan panjenengan Kanjeng. Kumala akeh para mbancethi biyaja akeh para kenya ing Lamongan. Kang bisa ngratoni marang rasane. Nang jebule sing lakon. Manem. Ono salah sawijining kenya kang bisa ngratoni marang rasane Indra. Tung sira kumolor. Kanjeng Adipati. Ora prajan sing raos marem saged Kanjeng. Awit menapa? Dados sipun menika mboten panjenengan tampi panjenengan tampi saestu Kanjeng Adipati. Aduh yen ora ditampa maneh-maneh matur nuwun sanget Kanjeng. Tuhu mesti kaning ka pasunyatan jari rayate ayang tenang yang ngono yen lu mampah lonjang kadung melati kami
anggenipun ngalem kalian kumolar nopo. Ampun kesangetan. Mangipi nongko jampi. Dados kula kangge jampi. Nambani Kanjeng Adipati sing bisa nambani mung ala nggih kula to nggih rek mong emak ator yen ngono kuwi ora percaya kalawan aku. Pitados kemawon Kanjeng Adipati. Lah iki kuwi ngucap sing kaya ngono wong aku tresno tenan. Aduh, Kumolorno. Kowe aja cidro Kumolorno. Kumolorno, kula aturi wungu Kanjeng. Kanjeng Dipati Endro Kato. Kula ingkang abdi kepatihan Kanjeng. Kene aku lumepu ning kin tilam sar. Punten dalem sewu, Kak. Katemben kula netepi dateng jejibahan. Lajeng ngersa dalem ngampil asta kula. Dinakwa pilih abdi dalem ingkang. Dia kumolor. Tak boleh kasihku. Wonten menapa Kanjeng? Kowe ngerti kekasihku si Kumalarna. Sampun duka Kanjeng. Estunipun ingkang dinakwa Kumalarna menika abdi dalem kepatihan. Kowe setan. Sajrone sira lumebu ning tilam sari patunggonku. Aku nembe op. Katemben ngerso dalem lelangen kalian ingkang awasta Kumalarna. Namung yektinipun ingkang wonten abdi kepatihan Kanjeng. Yen ngono aku ngimpi. Bot-bote aku salah sawi jining pengayuman ing
ngayomi kabeh para kawula ing Lamongan. Sabenari saben dina aku mung tinangisan. Dadi kabeh para sentana ing Lamongan besok kapan duwe ibu ratu ing Lamongan? Banter anggonku menggali jebul ing lelakon nganti kagawa turu. Teh. Kula pitados Kanjeng. Gonjang lan wijak. Kula. Kowe sentono kang kepareng keparak ana caketku. Aku mundut sumpah prasetyanira kabeh. Piye Gonjang, sumpah lan prasetyamu nggonmu ngabdi ana ngersa dalem Kanjeng Dipati Ndrokato. Apa lahir tandus batin? Lahir sing batos. Badhe kula aken menapa niki dados panjenengan kunjungan badhe. Sira, semono uga kula. Sumpah prasetyamu nyawamu mbok udhukke ing Lamongan. Nitik dhateng aturipun Gonjang lan Wijang. Mulai ngerso dalem namung badhe ngayunaken Dyah Kumalarek. Kambangi dalaran kadhawuh ngersa dalem sawijining dipati ingkang sinuyutan dhateng kawulanipun saha pengersa dalem wonten ing kadipaten Lamongan sinten ingkang boten ngundangaken kawibawan dalem namung badhe ngayonaken setunggaling putra dipati kasipun boten badhe dhateng kawonten dadi mbang yen kabobot yen katraju padha antara Lamongan ing Bojonegoro. Mila leres dawuh tin. Yen kaya ngono teh. Sira Gonjang Wijang lan Sirawati. Brungkat kimpul tumuju ning Bojonegoro lamaran si Kumalarna. Menawi mboten tinampi kebuk sarane mbah. Ngestuaken dawuh timbalan dalem. Di dawuh dalem yen panjenengan badhe kondur wonten ing negari Tuban ngomong sampurung ampun nganti wonten kanca para menapa iki mawon dinten awit menapa yen ngersa dalem sampun paring dawuh jengkaripun pian saking bojoneku tumuju wonten Tuban yen wonten napa-napanipun kulo ingkang badhe ngrekso kawibahan panjenengan. Katon paman. Pramila monggo. Inggih. Kulo dherekaken kondur wonten Tuban. Monggo paman. Yo. Sakutawis anggen kulo agung wonten ing kadipaten. Kula kalebu rongko dalem ing kadipaten Bojonegoro. Sami kalian kula. Pepatih saking kadipaten Lampeh. Inggih gelar sepapan. Prajurit saking Bojonegoro. Nggih menika. Kalebu gadhah rastan nggih jawab wonten dalekan jemaah dipati yen kula saged nyiwer rata-ratan ing Bojonegoro. Kipatih lajeng panjenengan tindak ketinggalipun tumuju wonten ing Kadipaten Bojonegoro kepasang yuk dukta saking Kadipaten Lamongan pamungkas lan rampung kula ingkang supados sowan wonten ing Kadipaten Bojonegoro nglamar putra putri ya Kumalarek weh panjenengan penjamin niku pinangka warangka dalem inggih kula aturi nglarapaken lamaran saking Kabupaten Lamongan. Nyun pangapunten. Mboten dipun wastani kula menika calawentah. Tumindak grusa-grusu babar pisan mboten.
kula namung ngrongko. Yen perkawis panjenengan kapur nglamar montenipun Kumala Retna menika putra ngreso dalem. Ing ari menika sampun mitahaken kaliyan Den Mas Haryo Sadoro menika. Den Mas, kula monggo perkawis menika perkawis calon ingkang Mbak Yu panjenengan pun Kumala Retna. Ngaten paman. Inggih. Matur suwun paman. Sedulur tekamu randat. Awit Kang Mbok Retna wis bakal didhawuhake karo Kang Mas Wiratmaya. Putra sakit uban. Leres. Kanjeng Adipati ing Lamongan ora kena diwangsuli kanthi pawadan apa wae. Sing baku Mojonegoro nyaosake putra putri Dyah Kumala Retna. Kadipaten Mojonegoro supaya jagang kang jero beteng kang kanthi. Kula ingkang tanggung jawab awit kula ingkang lamar. Bocah awit, Jang. Menika suwun kan sanget sampun ngantos wonten tindak sekah. Yes, sampun ngantos wonten peperangan. Dalem peperangan kuwi yen sing kalah mesti bakal mati. Coba, coba. Bukan omong. Kula Senopati Gunjang. Lan kula Senopati Gunjang. Ngeten nggih. Wong iki urung kebadut. Lan burung enek jalur rumput. Tegas menikah dari mana didapat? Nah saya ini pun penjenengan mundur menopok yang mau tahu semua. Yo yang telah berbintang. Saya ini. Ape? Bener. Ini murah kan permainan. Pelajaran. Ing tuban kuwi nek omong ra tau mencela-mencele. Nen wis dhawuhake, wis nglamar, wis diwenehake kuwi tanggung jawab ing tuban. Didol ya apa wae ra bakal tompo.
Awas. Adipati Puntarlah matur sangat aman. Monggo, Pak. Monggo, Den Mas.